Tatabuta kati wisaya indriya aksa sara maruta bawana pana margana samirana lan warahayang Gus manteng aku ndak takon Gus ngaku Panengah Pandora Dinarjuna ngendi dangkam lan sapa parace kamu Dektya kala cengkong Puspalala Nyambi Gus Seminggir ndak ngliwat ana gawarendeng Das buta paning dewa Nggih seminggir ndak liwat ora kena kudu bali ora bali mudah madul jari kami Gus Yaksakrara kakiri-kiri kenyalir prapoto habang kawalagar mangwu ing mungsu hamintolawan alatalah raja sinatri ana pari pasar mengketok-ketok bring aja mbok
pilih pangeyo telegeki ayono ah. Langen ninggalang yuana klara banta muntara tinon lereka konang surem sorot titan padang ing pitru nun lako dalane kleru langgeng jane minggir mereka wau bablas iki ono gua pitru. Go wangsul mawon. Ora bakal bali ora pati nduga mono. Jroning guwa kok ana sorot. Abyor mapan jroning guwa Pitru. Eh, pun go nek kula bali mawon. Mungkin entar malah kok cilaka ora mati ndak andemane. Hiloyono mati mati warohamatri iloso Manglono pangapitiro gending marioneng Ada pukulun botoro manik moyo Fitro pokoi pangling karo aku. Loh Dara jana kata? Iya Fitro Nek ngoten niku agemane Iwang Ulun Bathara Manik Maya. Mbok menawa mangkono. Lah kok dipun tilar? Sapa sing ngerti? Priye Pitru? Lah pripun saene? Kewalat apa ora? Alah mboten. Sajane iki nggih nasar tindake yang Manik Maya ing rayuh nyang kayangan Panawa Suwunggah. Lho dereke, Gus. Maharahino subangi wangaruno gatin netraning anggorapo sabtaning kukiloring ing kanikoro katetara Niki tunganing kong lir Kuseng bini panco
nenggi hono saki sing samudra surangkambut murai pengawan jamuno noto ngamato prabanong kunto diwaya guno tarik rombo sodo dwijo kangko nenggo manda pingkah wahyu kanugrahan wahyu katentreman yo wahyu ning kamulyan cinebat manik moyo mahadi tan kundur najan sang angpati lanang gayah wahyu kanugrahan saking Hyang Widi remu-remu sorating Hyang Pratangga pati om Himawan Seta Nawangi Loilong Kartiko banjur esuk sumila wedana kengis kongas adiling kusuma memayu waloyaning nagri graitan entimen ngretra tasih kapatane ingsi tamtu kena tinulodo Dimas Bratasena
ono pombar kakang di Bali marah di mewar kuturu pon kakang lansia di mapan ning kisi samudra anggayuh wahyu terto manik moyo mahadi yai opo wis cetha mungguh tim timbule lan tumurnya wahyu mau mapan ning kisi samudra sinang kamutra pengawan jamumu pun kakang yang durung ponom perkara kuwi yang durung jelas kena ngopo mapan ana kene kowe welaso marang kawulamu elinga marang kakang kuntu minangka sepaning para kawurjane goring amarta yen mbok tinggale bobaya kaya ngopo tangisi kawurjane goring amarta pun kakang ndak riweng mikolehke mang ketarmaning prajane goring amarta ngupadi waluyane lan supaya tanem tuh raja kaya diparingi wijaya kanggo mulyaning kaldhase negara Ngamarta. Nanging tak jaluk kanthi bayen pancen turun cetha mriwah yo ayu wong Bali wae mesakno marang negara mlane kawulamu yo. Timbangane nandang loro paedah apa mapan ora kene. Anggodari tiasrariwon. Rumeterawan Wawati Ong Wati lamun kahu Ningan Ong Meringsang hambak angu Lati Ong Tanwandi pinarti bloko Ong Kunto aku sing teko Kartiko panjereso sumila matono kenges ang kongas atilengko suma mamayu waloyaning nagri ong kraitan enti men ngretro tasi kabatan ing se ing ono pandito iya aku para pegawan guru tahunu kowe kunto dewa karo Werkudara kowe mapan ana ing kisi samudra kowe bakal ngupadi wahyu tirta manik moyo madi iya kepara nyata aku utusaning dewa yen ngono kadawan maringe wahyu tirta manik marang ratu ing Ngamarta kadu ati bilo panompo pengertianmu cubluk kunto malah utusan Jawata dediki supaya kowe banjut marang kowe luput kopo dosa kopo mbak gindomo indit sapa kowe menungso kang duwe getih putih gawe goro-goro magri jagating Madyamada yen kowe mati bak tentrem kayangan lan tentrem Purtitah Ngarjamada lan cangkem Thank you.
guru tahono kowe onawani misahke kuntolan digo regodoro guru tahono jarak perkara nyidam terbelum mlebu neraka jahanam bakon. Wah, dadi buta. Neko carane timbangane lemah paling golek sandang aku ah. Timbang kewirangan awakku iki welake Pandhawa mula aku jelasin jagat Pandhawa dadi lambang dasari projo kelong siji geger jagati untuk diwariku dorong jaluk ngapur aku mau lali purwaduk sino aku kepelu cangkeme Durga panjenengan kok lambe kanggre dawa sisih tak diteni anggre lendur kaya caping iki panjen juweh tur elek. Mula kaya ngene bareng tak gugu kok rekasane kaya ngene. Wis mula dimula ya. Wis tak bali wae tak nyuk sandang tak nggone sandang aku. Heh. Hei. Aduh yang sandang aku nang endi? Ra cilaka ngempet iki. Ana menungsa nyolong sandang aku gek sapa gek enggak nyang kayangan Kakang Narada niku sanes keng rayi Bathara guru kula Bathara Manikmaya Kakang. Sampun mrateng wonten ing Makayangan. Inggih Kakang kula sampun. Oh nggih. Tak sak dalem kula suwun menggah bae. Monggo kula sekutu paduka di guru. Oh, lah kok Iwang maneh mau selenggah oneng baliar ras. Iya wayah ulun pisang geni iya iya serau honeng pandol lagi wae pisang geni oh mongkoi kayak wayangan aku atilik karo yang manik mayo jubis rawuh iya wis ora popo neng ngopo bener yang manik mayo jengkar soko kaya pangan panjen ngaporo nyoto ulun jengkar soko makaya pangan jumbo jukunin padukan karang kadembel tilik marang kayu maning Kakang Semar sa anak yang guru ora dadi pendhita ora yang kok dadi pendhita kepiye ngawur ya oh ya wis mergo ngarep padha geger
geger ning Jambi yo geger-geger. Ora tegese ono pendhita bakal mati nang Kakang Pancawa sandhane. Dheweke ndek pusaka loro. Tamake aku ora temu ning pusaka mau uncat saka ngarepku. Mulaku terus dilek apa yang guru jengka saka kayangan jebul lenggah. Iya. Lah pendhita mau sapa? Aku ora ngerti jenenge utusane saka Ngastina kok yang. Kakang Narada. Iki sapa? Kula kang rai Bathara Manikmaya, Kakang. Kadhe lenggah ana Bayares kok? Mboten, Kakang. Kula rikala semanten gugon tuhun kalempun aturipun Durga kalih anak kula pun Irambo. Kepengin gayuh Wahyu Tirta Manikmaya Mahadi. Lajeng kula kalimput Busana kula papanaken wonten lebeting wana mapan lebeting jroning guwa. Sareng kula ajeng nyirnaken Kuntadewa. Welake Pandhawa dalem manggih kula. Rekaos kados mekaten Kakang. Ora muka jeneng adikku dadi pendhita kaya ngono ora. Adikku lenggah. Mboten menika sanes. Iki musuhku gemben. Wisanggeni aku yang kamu di iki ya apa kon kok manumpa-numpa kaya ngene. Wah, panjenengan ra kena disangga enteng welake Pandhawa. Rana didak Kuntare diantem karo Wisanggeni. Yang uruji dewa kula nyuwun pengayoman yang. Ulun waspadake iki kaya wayah ulun Bathara Manikmaya. Sale wujud dadi Brahmana. Inggih yang sembah sujud kula katur. Yaya Manikmaya ulun tampa kowe ndi karep apa lah kok dandan kaya Brahmana. Lepat nyuwun pangapunten Bu Kulun. Rikala semanten kula nami swanipun Bathari Durga kalih anak kula Panirambo. Padhe nyuwun kanugrahan Wahyu Tirta Manikmaya Mahadi nggih wahyu ning katentreman langgeng. Kulun kula lajeng lali purwa dusina ngertos sing saknawi nami kajai wayah kula pun Kuntadewa. Mila kula dados sale wujud pendhita swita wonten nagari Ngastina. Kula sedaya kali badhe mejahi wayah kula pun Kuntadalah pun Pancawala. Nanging kula gagar wikar tanpa kami sangat mejahi wayah kula pun Pancawala saya Kuntadewa Wulun. Mila sedaya lepat nyuwun pangapunten kula kuna guna desinipun pun Bathari Durga kalih anak kula pun Irambo. Kita wis kelenggana kelumutamu glonok nok non weringi. Yen wis kelenggana kelumutamu ulun bakal mayu marang kita ya nggih kula nyuwun tulung sipat paduka Ewang Pulun Bathara Ruji Dewa. Sembah sujud kula katur Bu Kulun. Iya.
wayah ulun Kuntadewa wis ulun tampa. Bekti kula kantor pulun. Iya, Janaka wis ulun tampa. Munggah marang kaya sak wujud yang so Kuntadewa. Iya, kula badhe ngupati buron kula. Kayangan ora nono kidang menjangan munggah marang mangkayawangan. Sanes kidang sas kewan langing mapan pun pengkaran paduka menika inggih menika pun bekawan Guru Dahono. Ulu putih apa badhe mejahi kang wayah pun Kuntadewa sakadang. Mila kula nyuwun pengadilan kulun, kula nyuwun pejahipun inggih menika pun bekawan Guru Dahono. Ulup Kuntadewa wonten dawuh Purhanana yenggen kita bakal getun gedhung amarga kene wis dadi dudu guru daun nang eyangmu Bathara Manikmaya. Wah latah. Bumi gonjang ganjing langit nyong lat-lat katon. Katon lere ginjang arah seri sang maweh gandrung padu kombo tenturo sembutu orang ger iki yang ngamu dewi iya ger uni yang Bathara Guru ger aku nyaluk ngapuro sekabai tumindakku kang nalise sopau geraning kadewatan yang ger amarga pun yang kalimput gugantuan kalawan tembungi Bathari Durga Kunto kula inggih nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten ora kowe ora luput sing luput eyangmu ya nggih wektu jeneng iki Kunto lu karo maring sandhangamu Janaka wonten dawuh kundur maring yangmu Manikmaya agemamu inggih ngestuaken dawuh.